Duk. Apa Bu? Disambung meneh, Nduk. Yes, mboten napa-napa, Mas. Alon-alon. Ayo, jenenge kahanan. Nyatane ya wong jenenge nyekel bahasane kon mesin ngono iki kudu tetek ya, Mak. Biasanya ya apik kok nduk yen dalah bengi iki suloyo ning ora apa-apa. Ya sing penting bengi iki kelakon. Ya. Wis kepenak iki. Ki aku karo kuwi nderek mangayu bagyo. Ayo. Nderek mangayu bagyo dhaping temanten panjaning Mbak Ayu Siti Nursiah kalau panjaning Kang Mas Adi Mas Anes Reswandi. Nduk. Aku iso ya mung ndongak-ndongake muga-muga panjaning Genduk Siti Nursiah anggone bebrayan kalan panjaning Kang Mas Adi Mas Anes Reswandi bisa antut runtut lestari antut runtut kaya mimilan mintuna. Allahumma amin. Ayah. Moga-moga enggak diparingi putra ya, Mak. Paringi golek kencana, Nduk. Ben saya rumaket katresnane lahir terus sing batin. Iya. Iki blaning Bapa Jamuk karo Budi Dasri lakon besanan karo Pak Dipanio. Iya. Iki gara-gara pebundenku Pak Jino. Apa? Lagi tak disambati karo Pak Panio. Pak Jino, mbok aku goleke besan sinden. Loh, kok goleke becal sinden? Lah yuk karepe iki arep jodhokke putra. Oh, ngono. Wis kelakon. Apa ora gagah, Nduk? Yoga besane sinden iki apa ora ampuh? 1001 lho, Nduk. Iya. Ya moga-moga nyaning Kang Mas Panio karo Budi Dasri nyaning Bapak Jamuk anggone ngraketke paseduluran ing antarane nyaning Kang Mas Panio kalawan Bapak Jamuk bisa langgeng lestari. Ayo dadi keluarga cedak ya, Mak. Sing maune ora tepung dadi tepung. Iya, dadi sanak sedulur. Ki ngirit kok Nduk? Iya, iki niate Mas Panio sok nek entuk job Budi Dasri dijak tanggapan. Iya. Oh, iki serasan karo aku. Aja semlang Mas Yono. Nek Mas Yono mayangku, besanku tak jak. Iya ya, Mak. Apa ora saya gayeng, Nduk? Iya. Ning ya anu wis tau kok, Nduk. Budi Dasri iki wis tau dijak tanggapan ning Sungai Bahar. Iya, alesane kok omah tanggapan jeblane tekan kono latihan. Ya dibayar, ya diamplopi. Nek sing ngamplopi Pak Panio. Ayo, ben percaya Pak Dijamuk, wah bar tanggapan tenan nyatane mbokne nggawa amplop ora ngerti ya kanggone besan. Ya ora apa-apa ya, Mak jenenge nglacak sedulur. Heeh, matur sembah nuwun. Nek ora jiwa seni nduk ora kelakon. Iya, matur nuwun. Iki bengi iki nduk, alhamdulillah dasare Budi Dasri duwe gawe disembadani. Ayo para pebunden, para kadang warga Sungai Udang Lumpuk. Heeh, nduk. Jan hebat tenan. Kabeh mau mung kari srawunge nduk. Ndelalah Bapak Jamuk karo Budi Dasri iki srambunge ya apik, dasare piyaine ya entengan. Tandurane ya apik. Kerukunane ya lumayan. Nyatane bengi iki ketok nglumpuk nyawiji. Iya iki kena kanggo conto ya, Mak. Apa ora hebat, Nduk? Bengi wayang. Ki sesuk sore iki kanca-kanca seniman padha nyumbang teko dhewe-dhewe. Ana sing nggawa barongan. Ana sing nggawa jaran kepang. Apa ora hebat? Ana sing nggawa menyan. Ana sing nggawa sajen nggo jaranan. Apa ora hebat?
mau Budi Dasri mengpaitan awak waras. Ayo iki piroboro iki ingone nggawa dhewe-dhewe nduk sesuk kuwi. Mergo sing rewang wis padha kesel. Ayo ning ora apa-apa ya, Mak. Kabeh iki ya kanca seni. Jan ora seneng, Nduk, goroh, Nduk. Wayangan sewengi, awan klenengan. Wah, masa ngentake sapi telu, Nduk. Ayo, iki dasare ya panyengkuyunge besan lanang ya, Mak. Apa ora hebat, Nduk? Iya. Wah, disembadani besan lanang rene nggawa gamelan nggon wayang yoga sinden komplit. Ora ngerti iki ya nyambat. Ayo. Ora apa-apa. Nduk, aku iki isoe ya mbantu kok. Aku karo Pak Dipaniyo iki arep nyumbang dhuwit ra duwe, Pak De, iso aku yo mbantu tenaga. Ora apa-apa iki malah ketok ya, Mak. Iki malah sindene Mbak Atun iki. Wis aku ora dibayar apa-apa, Pak Paniyo. Sepenting aku gawake kentang sak trek, Nduk. Argo nguruk dhe'e to. Ora, Nduk, mergo iki Mbak Atun ya arep digawe. Mantu, heeh. Siap-siap bae Pak Paniyo. Sok ben kon among tamu. Ayo, matur sembah nuwun. Meh, jan bungahku tanpa upama, Nduk. Iya. Jebul piyai kene iki ya, jebul wonge dhewe kabeh. Iya ya, Mak. Malah ketemu karo sedulurku lanang. Sopo Pak Disahid? Wah, jan. Wah, ketua rombongan PKK. Iki ning Jawa biyen kedeke PKK, malah rombongan PKK dumeteng kabeh. Ah iya, ditinggal mlayu. Wah, nggih matur nuwun Pak Dis, nyang kene wis lenggah kene wis kepenak. Uripe wis kepenak temoto. Iya ya, Mak. Membengi aku iki mampir. Waduh. Mampir dimasakke apa? Wah, aku mampir Mas Gareng, ku tak cekelke pitik. Bareng dicekel pitik aku tekoi pitike diuculke meneh. Lah ngopo? Jeblare pitike tanggane. Ayo, ning ora apa-apa disembadani kok. Sadurunge aku mampir ning daleme Pak Desa Hit, wah aku jak mampir ning warung sate Barokah. Nah, gone penyane Pak Ali. Wah, jan obat corona. Nah, enak ya, Mak. Enak, Nduk, ora bayar kok. Ayo, Mak, jan matur nuwun. Iya, iki Pak Desa Hit iki sambene nek ora kantor ya kuwi tukang nyondro nganten. Ayo ya, Mak, apik apik tembunge temoto. Wah, jan ya eling-eling iki abdi dalem putra siswa penjaning pepundenku. Sapa? Ya kuwi penjaning Bapa Kuat. Wah, kuwi gurune Pak Disahid. Heeh. Wah, sak cacane padha, Nduk. Logate padha. Iya. Ning bedane sithik. Apa? Nek Pak De Kuat iki bayare kandel, nek Mas Sahe pikir sambatan. Ayo ya, Mak. Matur nuwun diberkahi penyaning pepundenku Bapa Kuat, matur sembah nuwun berkahi anake lanang. Iya. Esok mau ya wis mandu nganten. Wah, ya nek Pak De Kuat piyai Solo iki ya. Apa-apa ya sarwa bergas, sarwa temoto. Siji Pak Dikuat, loro Pak Dewardoyo. Hebat, tunggal guru. Ayo, tunggal guru. Matur sembah nuwun. Iya, iki disengkuyung penyening Bapak Lurah, Pak RT. Ora keri meneh, ya iki penyening Bapak Jumanto. Ya, matur sembah nuwun ki pepunden. Pepunden, matur sembah nuwun. Ki ndelalah bengi ki, Nduk, aku sowan rene. Ya kuwi niate ngatiku ki kepengin nyengkuyung. Jane mono ki rencana dari awal iki. Aku mung teko dhewe kon mancal. Kuwi alate rencanane saka Sungai Bahar. Mak bedunduk aku kon nggawa alat dhewe. Nek ya ora apa-apa, aku gandeng duwe alat. Dasare ya aku iso mung nyumbang barang.
Iya ora apa-apa ya, Mak. Iki ala-ala ya barang e dhewe. Iya, nggo golek dhuwit. Heeh. Mula Pak Wardoyo iki ndelok gayorku jadi ketok cemolong dirayu. Tinggalen Mas Yono tak gawani dhuwit. Ampun. Ayo ya, Mak. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Ki krawitan jangkep komplit iki kerjasama karo krawitan kanca kene nyaning Bapak Jino sak brayat kabeh. Iya, matur nuwun. Wah, esok mau ditampilke PKK. Yeah, PKK. Ketua PKK sing ngasto kenong jenenge aku lali. Wah, jan kenongane titis tutukane titis dasare ya prigel. Wah, jan iya ya, Mak. Iki wae cedhak karo aku tak jak tanggapan. Aku nek ngejak Yoga Putri iki sak senenge apa? Ora pati ambisi karo duit. Ayo ya, Mak. Diwenehi pira-pira matur nuwun. Ayo. Matur nuwun. Ya nek kene iki Yoga ya eneng sapa Pakde Sugeng Margayasa iki diwenehi pira-pira ya matur nuwun. Ning wingis daftarke kok. Apa karo nunggu Padang arep ngewangi jabuti wayang. Ben entuk tambahan. Tambahan apa aku sesuk ya piye ora ngerti kok, Pakde. Ayo iki guyon ya, Mak. Matur nuwun. Nggih. Ki pesinden cacahe ana loro. Wah, jan sing pinggir dhewe kuwi iki pawakan Brenggala. Ayo iki garwane Pak Haji Yunus. Heeh. Piyane lemu disawang saka kadowan iki. Nek sing nyandra Pak De kuat iki kaya semangka dibrongsong jare. Ayo malah kalap. Penjaning Ibu Parti. Ibu Parti. Garwane Pak Unus. Iya. Pak Yunus. Awake lembu ya, Nduk, lembu kepomo. Iya. Dasare suarane ya apik. Prega jambune ya terjamin ya, Mak, di swara apik. Kulino ngopeni swara. Jane mono nek swara apik jambune apa? Jane gampang. Apa? Gampang anggere gelemangan iwak celeng ning swara apik. Oh, Sontoloyo iki kuwi tunggale Pakde Said kuwi. Ayo. Nggih, menika Mbak Parti. Iya. Wah, jan. Nek piyai lembu iki pijir mingsat mingsek. Banjel bantal siji kurang dhuwur. Waduh. Terjaketku diuntel-untel nggo ganjel bokong. Ayo. Ah, geser. Regedek lawange mengojo kaget aku sing teko. Kuwi sapa? Ah, kuwi pesinden statuse SRA. Kuwi apa? Sarjana Rondo Anyar. Nah, tenane. Tenan kuwi. Rasa golek molo. Ora golek molo apa? Mau diumi-umi karo Puput dek ya gelem kok. Ayo, wah jan kuwi paring asma Mbak Rubiatun. Nah, Mbak Rubiatun. Heeh. Piyane lemu, lemu, Nduk. Nyinden iki sejene nyinden karo promosi apa buah naga. Ning omah iki nandur buah naga, mumung buah nandur buah semangka. Arek ketok apik nek nyinden, Nduk, dandan apik kaya widodari darat. Ning bareng ning omah, Nduk, jan ketok kluwuk, Nduk. Tenan iki tenan. Wah, aku wingi teko ning omah iki. Ngopo, Mbak? Wis menengae sasah cerewet, aku lagi nyemprot. Nang ladang nggawa semprotan nyemprot semangka. Wah, jan nganggo katok cekak. Waduh. Sikile jan ketok mlethek. Ayo ya, Mak. Ditutke karo kirik loro. Ayo, ning bareng nyinden iki wis. Pak De Wardoyo kaget. Loh, Mbak Atun to iki mau. Kene ing pondokan kok weli men. Ayo, ki rambut dimodal madu, tumane sak kirik-kirik.
Aya ya mak, matur nuwun. Iya. Yo, ngatur kelelagon sama toro. Alon-alon. Yo, iki ora ketang sak kemprangan nyuwun berkahe Budhe Dasri. Mergo aku duwe anu kok ndek kelangenan kok. Kelangenane apa? Langgam rengu. Mangga Budhe munggah panggung. Nek ora gelem munggah panggung, tak bubarke wayang iki. Ayo. Yo, metarapke co. Yo. Mon si karane ya penona karane rono saya apa ora? Monggo Bu. Bareng Budhe Dasri tak aturi munggah iki terus nyawer. Wah, iki. Waduh. Mbak Atun terus plerak-plerok iki. Waduh. Iki rung. Iki sayange dalange mau diliwati iki. Mboten nyamung guyon kok. Diparingi yo matur nuwun ra paring yo gebangeten ngono lho. Ayah, yo ora iki guyon kok. Sugeng dalu Budhe. Sugeng dalu. Tes pundi kabaripun dangu mboten pinanggih? Alhamdulillah sae. Wah, jan piyayine demenake. Ora nyono ora nglegewa aku kok ngomah iki mbayangke. Budhe Dasri kaya apa to jan iki? Nek ndelok kondange kok wah mengejutkan ngene lho. Wah jan. Ayo. Wah nganti piral barang lho iki. Ayo ya mang jeblane piyaine wah jan demenake wah jan ketok semleho wah ayo ya mang waduh wah iki garwane Pak Jamuk. Pak Jamuk iki piyaine meneng nek ora dijagur ora muni delalah sing putri kok kaya waro srikandhi plakatak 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 kok iki dadi watak kok mak. Des pundi Bu? Kula nyuwun kelangenanipun langgam rengu nggih. Rengu, Pak. Nggih. Napa enten pilihan? Monggo. Napa nggih? Sinten sing nyuwun niku? Lho, sing nyuwun niku kula. Kula niku itu. Mangke nek mboten saged pripun? Ya, mengke diwakili karo Pak Panio. Pakake jenengan mengke kali Pak Panio tak kon duet. Nah, munggah panggung jejer besan. Nah. Iki kok enak ya, dalang kok ngerjani sing duwe omah. Weh, kudu ngono kok. Aku iki mayang rene ora ngarep-arep dhuwit kok pengin ngerjani besan padha besan kok. Nek dhuwit iki mboten penting kula niku, mung rada perlu sithik. Ayo, napa ular kambang? Mangga. Mangga. Podhang kuning? Mangga. Enggak Bu. Nyuwun sak gongan mawon. Mereka dipun aturaken sinten? Diaturke sing kagung dalem nggih. Nggih, kula ki ambah. Iya, awake dhewe dikirimi. Yeah. Eh ya mbok menawa Pak De Jamuk kok nyawer. Aya. Mboten ate nyekel dhuwit nggih, Mbak Pak. Oh. Ora nyekel dhuwit piyai jujur ngono kuwi kok. Aya. Enggak. Rengu. Ular kambang bablas teng rengu nggih. Oh nggih, monggo. Ya. Ya.
neno nano neng neng nong neng neng nong nong. Ini Pak Puntes yang gender ini buta huruf ora gelem malik nyongo menyuro kleru ampun disengene nggih. Wah mboten ampun semelang kleru tetep mboten kula cowok bayaran sampean mengke. Ayo Jarwo Marwo terus Pak neno neno nangge basa neng bas eh oh eh karo sayo sing rungkut bulannya suaranya hebat. Jeng tanggal walu anu nggih. Nggih. Melu kula nggih Budhe. Teng pundi? Ten Dayung Lincir mengke goncen kali Pak Anes. Montoran ing pamenang. Duki nggen bokonge cepet. Aya, tekan nggon copot sedele. Swara apik men. Aya. Lalu lalu enggak ujung jari belon rendah lalu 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 oh iyo Oh,
sih. Napa? Nervous. Mboten napa-napa. Wong jenengan niku duwe panguwasa. Nyinden karo nampani amplop sumbangan luwes iki antepan. Ayah. Mangga. Yo, asak-asak Yo. Dan suaranya bergas. Iya. Ngolah suara kepenak. Ngambak Budi ini klasik ya oke. Ngarap seragenan ya hebat. Pemenih jaranan gaweane. Nganti nulak-nulak duk. Iya ya mak. Kalau ini nonton YouTube kok saya setu. Walaupun nanti nih. Jenengan nyinden karo dadi pawang gitu. Nah, ndalah Pak Dejamuk ki pas dadi. Jadi gampang sadar Pak Dejamuk, dak sadar dikapake dilangkai terus mari. Ayah, nggih matur nuwun. Nyun sewu, mengke kondur kang derekaken sinten.
Wong ning omahe dhewe kok. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nggih. Kurang gagah, kurang wibawa nek besane ora diunggahke. Nah. Ayo, cocok. Pak Yanes, yuk munggah panggung. Yuk, sepot kecoh, yuk. Buka di mergane ana ibuke. Mergane wingi iki ning tanggapan ngendi dhek tak kon ngadeg ya ngadeg nek bengi iki patine yoyo kangkang. Kowe iki jenenge manas-manas sih. Ora nek Mas Anes iki piyane jujur kok. Tenan nek melu aku iki piyane jujur, ora seneng neko-neko. Iya ya, Mak. Aku mayang neng bulian ini njaluki lagu apa? Lagune Pangkur Tanjung Gunung. Ora rampung-rampung. Heeh, nggih matur nuwun. Tambah melih nggih, Budhe. Podang Kuning. Ah. Mangga. Neng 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 nong nong nong. Nggih. Nyongo no menyura mangga. Nyongo. Neng nong sing gender iki ya wis iki ya anu ajaran PKK. Enggak. Enggak. Lalo lalo. Rajan wujude mung peksi. Suarane apik-apik nduk, di suara apik tekan ngombah. Kuwi kene nggo tuku apa-apa nek tanggapan. Nggo tuku uyah. Nggo tuku uyah. Nggo tuku beras. Nggo tuku klambi, ora hebat. Ini beda karo sing ngegong tanggapan ngoyong-ngoyong tekan ngombah dienggo main sekop karo beruk. Ora tau menang. Wis tau lho nduk melu aku entuk tanggapan 300 sing kalah 500. Hai. Montore digadekke. Jira lu. Aya ya, Mak. Iya, ning wingi anu kok critane Mas Sarwi anu kok ning rumah makan sing bayari dheke. Wis aja semelang tun, sing bayari aku tun. Aya.
Yang tan kok capek ya urek-urek kan diserahke Pak Anes. Ora bali. Aya. Enggak. Suara apik dasare pria ini ya bergas ora seneng neko-neko ibu di dasri iya saya kagung ya setia kok nduk akhirnya nyinden diterke karo sing kagung ayo ya mak ora kaya Mbak Atun ra diterne ra tuku rokok angge pamrih nggih niku enggak oh iya lho Pak angge enggak alus manis merak hati Genduk Sopos Genduk Siti Nursia Ki suarane mbokmu dirungokke Nek mbokmu nyinden ya kudu sing ikhlas pamriye iki mergo golek sandang pangan. Iki batine ngantene apa, Mbok? Mbok bengak-bengok. Ayo iki nganten nanyar iki jane ya dalam batin ngersula. Apa Mas Anes karo Mbak Siti kok kapan wayange bubar? Iki nganten malam pertama kapan iki? Ayo ketinggalan. Bablas esuk malam ketiga. Ayo. Mangga Budi. Rasane menah ana sing protes iki. Sapa adine nganten lanang Mas Bayu. Anu lho Pak, aku sampe dadi nganten ya diwayangke lho Pak. Waduh protes iki. Pokoke sing dalang kudu Mas Yono. Waduh aku sing nggo tombok iku. Ora apa-apa sepeni paringi sehat. Heeh. Wis. Aku iki dadi dalang sambatan kok, Nduk. Iya. Mangga. Neno, neno Ibu bunga ingat tiku Lalu Nyanding bisa jadi Lalu Mangga kadhawaken podhang kuning dados Isa awan ning omah wis ora Yeah.
ono gambar sendok porok tetep nganggo mandrek. Ya iya, mergane wayahe. Beda aku lunga wingi nggo gamelan karo nggo peniti, aku turu. Bareng nang alas turu. Ha iya. Liwati rumah makan ya turu. Ora mangan rak, tak tukoke kuwaji bocah-bocah. Marahi perih ning weteng. Mangga Budi. Ya. Ya cenile dipijet sik Budi. Ora gampang ati kok kekiwalian. Yen sipot Sis pareng nyumbang lagu. Ha iya. Deh. Mengke anu nggih. Mengke sawerane nyuwun kalih sing kagung sapa Pak Jamuk. Ha iya, nggih matur sembahun nggih. Anu benjang tanggal 18 kesupen nggih Budi.
Iki tanggung jawabe Pak Anes iki. Mergane aku ra tok sinden iki. Ora apa-apa, iya. Nggih, matur nuwun. Nah, iki kanggo pambuka. Iya. Aku yo melu nyuwun, Nduk. Muga-muga nyaning bapak jamuk karo Budi Dasri sak bebare kagungan kersa iki sak pungkurku saka kene adohno gudha rencana cinakena kanugrahan kang agung murah sandang murah pangan bisa sumulur sak lawase. Allahumma amin. Muga-muga warga kene utamane Sungai Udang kene warga kabeh tansah kasinungan ayem tentrem pinaringan panjang yuswa dirgahayu. Allahumma amin. Amin ya mah. Aku yang pesen, Nduk. Ayo protokol kesehatan dijogo. Jogo kesehatane dhewe-dhewe. Iya, mergo iki donya iki saya nguwatiri. Iya, nek darah kene aman kok, Nduk. Iya ya, Mak. Jogo jarak, sering cuci tangan dengan air yang mengalir. Iya, nganggo masker ya, Mak. Kabeh iki mau kanggo kesehatane awake dhewe, protokol kesehatan. Matur nuwun. Yo, garap sinden loro, entek rantek dintekke. Nek rantek bintekke, ben dintekke karo Pak Disahid ben go mulih. Aya. Lagune apa? Saiki urut saka Budhe Parti. Ya. Lagune apa? Iki mau Budhe Dasri Podang Kuning, nyuwun berkah sesik deman. Nah. Sing bawa Kakung. Nah, Pak Haji Yunus. Nah. Monggo, Di. Nah, sing putri nginden, sing Kakung dadi yoga. Wah, hebat. Upama ngantuk, ngantuk bareng. Karipan malah orang sing masake. Iya. Nggih, kula wakilaken Pak Wardoyo mawon. Oh. Perjanjiane ora nganggo perwakilan lho iki. Ayo, nek Pak Dimardoyo kan bawa mantak aji Jaya Indo. Ayo. Oh, Pak Dimardoyo iki duwe lagu khusus. Lagune apa? Lagune Kethek Peper. Ayo. Diberkahi karo Pak Dewardoyo iki ayem tentrem. Iya, matur nuwun. Nah, jan. Monggo Pak Haji Yunus. Wiwitane Mas Puput kok kelesa-lesa mong yu dhewe. Sinten? Mas Puput niku lho kok kelesa jamlu-jamlu dados sing guyu ki aku. Oh, sing ngendang kuwi rada sulaya kok. Aja meneh guyang-guyu. Mbak Atun nguyuh e guyu adek iki. Ha nggih. Bayangke seandainya. Ah iya. Waduh. Anderek sampeki. Lalu aja gagas sing ngendang kang ngalah budaya sing ngendang iki dianggep bae niku angin liwat ten mawon. Ayo gudho sinden iki paling abot digudho nek karo tukang kendang sawang menyang kutho saking kang sake oker oke s
suara kurang permono. Suara kurang permono. Neng wasis. Neng wasis. Ngukro. Hangrungrung marang. Hangrungrung marang bendoro. Alis terus tresno, terus tresno, pak duda. Lolele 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 lolele. Yeah.
kalian Pak Tun. Yo yo yo. Liwatin jangin alesmu ketika angkanya. Sedeman podangkune wis diaturke. Oh, jatah Mbak Atun rada sigrak apa? Sambel kemangi. Nah. Yo, lenggah. Lenggah wae rasa ngadeg. Klasik. Iya. Yo, pis apis. Thank you.
Iki jam meh setengah siji. Iya. Bacutke goro-goro. Heeh. Iki dasare sing ngendang ya trampil. Iki kelahiran Palembang. Wah, Del. Wajar gamel ya njaluk cucur bawuk. Sopo apis sing beduk kuwi sapa? Sing beduk anak lanang Dwi Anggoro. Sekolah ono Solo SMKI Delalah iki gandeng corona libur sementara. Iya. Delalah bocah saiki ya gatekan ya, Mak. Wis saiki wis ngeset wayang pinter tak culke kok, Nduk. Duwe generasi penerus. Iya. Eh Delalah iki ya pas bareng ulang tahun. Sopo Dwi Anggoro tanggal 30 bulan pitu, umure wis piro? 18 tahun. Iki dhek malah ora ngerti iki. Iya. Sesuk gawe ngomong-ngomong. Iya. Kripik gedang kripik telo, siti dang waton rata, bacutke goro-goro. Iya ya, Mak, ndak napa duka ya, Mak.